Oke, terima kasih buat semuanya ya, untuk teman-teman pondok. Bos babaan, jika buat main Nelly, Mama Ibu lah. Buat Menelin, disayang orang dilelara ya lawas rumah tangga. Orang disengiti ya sun kawin karo sirah yen arep milih dunya lagi pengen aja gelem karo kita yen arep milih ganteng lagi pengen nangapani kita gelem. Duduwang sukinok alma sunduduwang ganteng nangapa sira gelem. Tiga buat bos gesek Dimenelin, terima kasih. Dimenelin, Mama Nelly, mau Wulan, Mama Nelly. Kita wong melarat mlaku ning dalan keciprat orang nganggo sedan cuma gawa badan kepanasan kehudanan. Bulan nanging harga diri wong lanang sing dadi laki najan cuma andon ning umahe sira ora sudi yen ati sundi lelarang nyata terang-terangan ning kamar wong loroan kita kudu pegatan najan metu awak abang dimanja orang disengiti ya lawas rumah tangga yen arep milih dunya lagi pengen aja gelem karo kita yen arep milih dunya lagi pengen nangapa mimeli. Mama Alma dudu wong ganteng Mama Alma sundudu wong ganteng nangapa sira gelem. Mama Alma Nok Alma Mama Reba bos gua kita wong melarat
aku ninggalan keciprat orang nganggo sedan cuma gawa badan kepanasan kehudanan. Mama Nelly, Mama Nelly, Mama Nelly, Mama Nelly. Nanging harga diri wong lanang sing dadi laki najan cuma andon ning umahe sira ora sudi yen ati sudi lelarang nyata terang-terangan ning kamar wong loroan kita kudu pegatan najan metu awak abang dimanja orang dilelara iya lawase rumah tangga ya. Kembali kami menghormati dulu sang ya, menghormati kaum muslimin dan muslimat yang mau menjalani ibadah sholat asar. Maka dari kami break sejenak ya.